Halo Lur, ketemu maneh ambek Kartolo CS. Saiki judule Sontolowo Wurung Pegatan. Nah, cerita dimulai Kartolo kepethuk Sontolowo sing kondang sugih. Ngomong ngalor ngidul blakrak. Kartolo lunga, Sontolowo ya mule. Melaku sampai kesandung-sandung. Akal ya apa ya babras kabeh iki. Soale brai wis suwe rek. Ya wong ya kudu eling kudu lali pancen ya. Tepak eling ini nduadak wis. Wis ae gawe ndang wis ditandangi. Mulane lek ana komando iku rungokno ta. Harus dicithet lho. Nek dirungono tok. Lah ana klebate biru-biru waduh. Aku durung. Wis iki ana wong anyar iki. Pak Sontolowo. Panjenengan wis tak arep-arep kapan ya kepethuk karo Pak Sontolowo. Tetak dina iki barek bose dicampur temen. Lagi teh campur kopi dadine seger. Kok gak mendemi ya gelem ae aku. Nek barang sing mendemi ku mbah aku wis awak wis tuwek lho tak bolen. Kowe kok mlakune kaya pritang-pritang. Pritang-pritang. Kaya numpak egrang ae. Halo Pak, waduh. Ya. Piye? Piye ta kabare? Kabar apa sing takokke? Yes. Nah iki seneng aku iki. Aku wis suwe ora tau ketemu kowe. Lah iya. Aku nyang endi aku? Lho ya mbuh kok malah takon. Lah nang ndi? Singitan tak loro lak ngono. Ditakoni kok bingung kita aku ki lho. Lho, aku ki ora bingungke. Lah ya rungokno pitakonku iki. Oleh aku kepengin padha. Oleh aku kepengin padha sampe tak rewen. Lah ya aja wis aja. Tapi ana apik ya Pak ya. Iya. Dadi sampean karo aku supaya campur no ya. Campur. Lah ya kapan? Masa kalah karo tau campur. Lah ya. Ya gak kalah Pak. Lah iya. Asale kok sampe Saka dele asale. Saka dele. kok dele ta? Heeh. Iki nyathek rada banter iki. Nyathek rada banter iki. Wis to. Anu, sing tak takoni ku asale jeneng kok Sontolowo iku mesti kan ono mangsrute. Lho, kok maksud iki to? Maksude. Oh, maksud. Maksudnya apa sih Sontolowo, Pak? Kuwi ana sejarahe. Oh, sejarah. Piye to, Pak? Piye to, Pak? Apa to kok dijenengake Sontolowo? Ya, kuwi apa to? Kuwi aja takon aku. Loh. Lah takon sapa? Takon mbahku. Lah saiki dununge mbah iki ning endi? Aku dhewe bingung ya. Oh, tiba kudu gendeng ngono. Ya, pancen yang ngene lho. Ya apa sih, Pak? Heh? Lah ya. Kesik. Aku upama nyeluk Cak sampean niku wong teko Jawa Tengah tadi tak celuk Pak, tadi menghormati ta. Lho, kowe ngundang Oh, iso wong ganteng ngene kok pesok kabeh lho aku. kowe ngundang aku Pak ki kowe ki apa anakku? Loh, aku kan ngurmati wong suwek. iya. Anu wong tuwek. Wong tuwek kok wong suwek. Lah wong tuwek. Terus nyambut gawe apa Pak kok sajake royal terus tak delok bendino nok warung. Lho, piye to? Iya. Kowe urung tau weruh kondangku. Waduh. Kondang Kuncoro Kalungko. Kesugih aku. Waduh sugih bondo. Sugih bondo bandu. Gandu. Panduso atau gandu. Saka bondo ya. Bondo. Iya terus Apa sing takokke? Lho. Kowe urung tau weruh nang omahku. nok mapene kok nok apane? Lho, gombal apa sing ora ono? Kok boleh anjuk gombal. Lho saking sugihku. Tapi yo lemarine tak delok papat. Papat pancet. Kowe ro to? Oh, meja kursine telu. Ya ngono, papat ya iya aku kok. Kabeh ngridit ya. Nek guneman sing diatur. Ya Pak, sepurane Pak, sorry Pak. Sorry. Sorry kecap. Lho. Sorry kecap lak kasinen. Lho. Ya sepurane sing akeh. Ya, piro? Paman 1000 cukup? Oh. Ya undakno titik ta, Pak? Lho gak iso. Udah lho kuwi. Nak kakak ku ora iso ngetok. Lah becake pulang pergi 500. Mosok lagi kethuk njaluk sepuran iki lho. Iki sing diomong apa sih kok mblakrak kakar-karane? Iya gak tau kepethuk lek guyon niku awetno, Mbak. Ya pancen. Padha senine. Sampeyan niku sing langgeng iku
melok seni apa sih, Pak? Aku dhewe ya bingung kok. Lho kok bingung? Bingung. Iya. Sosok gak karuan sih tak elok iki. Oh, kadang-kadang Nomor ngintil ngono wis. Wis. Lah iki aku karo kowe iki iya. Ngintil iki cara Jawa Timur. Tapi gak apa-apa Pak, bae Ya. menawa wong jenenge cocok-cocokan ya. Golek cocok lak terus ta. Ya. Iya, kemarin kan dites dhisik ya. Tes. Tapi gak Pak, iki gak tes-tesan langsung dadi Pak. Langsung. Langsung wis. Pokoke buyar mesti trimo. Kuwi pancen sing tak arep-arep ngono kuwi. Cuma ngene Pak, tak rungokno sampean iku royal. Tapi dadi wong pancen kudu ngono, mangan ya penting, hiburan ya penting. Mangan kuwi aja mung siji. Yo. Kudu sembarang Lho, dipangan. dipangan. Meja. Heh. Lho kok sik ta? Artinya sih mengandung vitamin. Ya kok meja? Lho, iku sing ana ndur meja lak kadang-kadang. Oh iya iya. Kentang, tomat, bayem, bangkung. Ya tikus kadang-kadang lak munggah meja. Kok sik ta? Ya, Dadi aku pokok mangan tikus. karene sing dipangan lek gak diringkes bengi ku diklutusi tikus. Oh iya. Iya. Ning ora ono nggonku tikus sih ra ono. Oh, tikus gak ono, Pak. Oh, pembersihan. Oh, bersih ya omah ya. Lho, piye to? Ya sembarang entek. Lho, tegese ora bersih entekno ora. Oh, Tegese menjaga kesehatan. Kebersihan itu penting. Penting. Soalnya pangkal kesehatan. Nah, kowe wis ngerti. Lek sembarange bersih, Hah. lho panganane gak mengandung penyakit, Heeh. awake sehat. Sehat. Waduh, sehat koyo Delok awakku. sehat. Apa aku sing mau cacat? Lah ya ku sehat koyo ngene loro kari sapiro. Kowe sik ta. Apa? Ning tak rasa-rasakno omongmu yo nyelgit lho. Wong gak dikek- Sihate semene larane sepiro. Kowe arep ngelokno aku kuru ngono ae lho. Apa? Kadang-kadang lemu gak sehat ya ono. Ono. Kuru sehat ya ono. Sing perlu kesehatan. Ya Pak, pokoknya sampean iki tak uji panjenengan seneng-seneng terus mangane ya royalan terus. Lho piye ta kuwi? Apa sing ora tak pangan? Iya, aku ngerti dhewe sampe untune rompal barang. Ayo Oh, Siti. untuk rompal iku ora masalah panganan. Iya, masalah apa ta, Pak? Tuwek. Kalah aku. Oh, kalah untu. Kalah untu. Lek rambut sih. Jos sik jos. Iya. Jos adane nyopir bis ae Pak Jos. Tegese isik apa jenenge manyala. Mayol. Istilah saiki dek iku ngerti jos Pak. Lho ora ketang sithik. Iya. Pira-pirane kudu mengikuti zaman. Iya Pak ya. Ben aku wis tuwa, Iya. ora ketang sithik-sithik lah. Ya. Tahu maca surat kabar, Pak? Oh, tahu. Kabar apa sih, Pak? Takokke. Iku kabare Pasar iki lho akeh wonge. Pasar iki akeh wonge. Oh iya, kuburan lek Jumal ki ya akeh. Ya, lho Kok kok kena iku ya ket biyen lek pasar akeh wong. mula kuwi tak kandhani engko nak kuwi lali. Iya, kuwatir lali. Ya dah. Tiba sing lalian iku jange aku. Wis Pak, aku gak sesuwe peduk beno ya wis panjene sedulur iku kudu kadang-kadang peduk kadang-kadang enggak ya. Ya, sing kerep-kerep dolan nang omahku. Iya, omah peno sing ndi kok bingung. Pojok. Oh, pojok. Cet kuning. Ono genderane gombal iku ta? Oke dudu. Dudu. Kulone. Oh, kulone. Cet kuning. Cet kuning. Wis aku tak mampir ono lakno ya. Ya, ya. Ya kandakno karo ibu. Hah? Kondak Kandakno piye ta? kandakno bare ibu aku tak dolen rono ya. Yang apa dikandake? Lho lek tek Kok Joko itu doleno. Lah kadang-kadang Napa kondo-kondo? lek gak kono dhisik. Lho, lek gak kono dhisik lek gak dijagani apa-apa ta. Oh iya, engko tak jaganane Kancing Lawang ya. Tibae sengak omone. Lah apa gak tau rono jagane Kancing Lawang iki. Ya anu sing gedhe pangapuramu lho. Iki guyon. Iya guyon. Wis ngene sampai ketemu lagi Pak Ya, ya. Aku tak mulih sik ya. Ya, ya. Nek mampir nang Wis omah. ono sangune. Oh, ono. Iya. Blobo, kait kepethuk pokoke blobo deh. Mbok suwe. Oh, kari lho. Kari ya. Kari tak gak gablek. Iya, iya. Ayo, Cak, ya. Iya, iya. Tinggal. Ya. Wah, pancen wong sugih ki ya penak. Wong sugih ki wong ki pengen kenal karo aku. Mergo apa? Kesugih aku ki aku karo wong-wong ki sok sosial. Lho. Sosial. Siapapun. Pun siapa? Ki piye iki? Aku ki karo ngono omong-omong kaya wong gendeng. Ning aku duwe kanca. Lah iya. Duwe kanca Kartolo ki ya seneng.
senengku ki apa obyeke dek ki nang ndi. Bek menawa entuk rejeki. Aku disaut. Waduh. Ning rejeki ki ora kena dianu kok. Diarep-arep. Ya ora kena dimuni moh ya ora kena. Dadine kuwi piye lek ngarani ya angel. Aku ki barang wis sugih ki omong sak omong iki tak eling-eling kaya wong edan. Lho. Bareng pirang-pirang dina aku ora mulih. Bojoku ki lho. Mangsak apa iki ora iso. Wong atase mangsak Bali. Jangan Bali kek wis enak to. Ngene ya ora cocok aku ki. Ning piye meneh wong bojoku ki tak sawang-sawang saya suwe aku ki saya piye ora seneng. Saya ora duwe setrum saiki-iki kok. Wah, kaya listrik e nganggo setrum. Saiki aku tak mulih wae, engko timbang diarep-arep sing ana omah. Ayo mulih ah. Yo aku tekan yo. Mulih aku yo. Lanjut ya, Lur. Nyi Endang bojone Santalawa omong-omongan ambek Kastini anake. Mari ngono Kastini lunga, terus Santalawa teka. Wong loro tukaran kuliah. Seru, Lur. Ngrasakne wong lanang sak bendina ora tau sapa omah ming telusur tuwa tembong. Jane biyen ki turunane ula sawa ngono apa piye to ya? Oh, ala Santalawa. Ya ben nek ngene iki do ngetes tak kandhani ning ngetes ngono laire ning atiku ngono remuk ngrasakno bojo. Saja criwis. Wong lanang saben dina nggadho ati nyambel goreng ati. Atine sapa sing digoreng? Wis sembuh. Upama mentala ngono Santalawa ki tak taleni kok ben ora iso kluyuran, ben kuthuk nyang omah wae. Wong kok jermegelne wae sak bendina wis tuwa ora nyebut. Mbok ya eling. Apa, Nduk? Kok ndalang sih, Bu? Lho. Iya ta, Nduk? Ngene kok ndalang. Apa sing dirembuk ki apa, Ibu? Mbah iki mau aku ngomong apa iki mau? Lho. Kok bapak dilono telusur. Lah piye to, Nduk? Saiki bapakmu ono wis tuwa ning malah gaplek peringkilan tak kandhani. Terus Bu, terus. Wis tuwek petakilan bapakmu kuwi. Wah, kena dijak terus Ibu iki rek. Dijak nyang ndi to, Nduk? Lho beke ono grup kurang. Aja, Nduk. Ibumu aja mbok talak-talakne. Ajaran tak kandhani. Kabu guyon. Guyon barang. Apa sih Bu sajake kok gak akor ambek bapak iki apa sih? Piye to, Nduk? Coba rasakno. Bapakmu ki saben dina apa to nyang omah to? Ngono iki jenenge wong tua piye? Beke obyek, Bu. Obyek? Obyek apa? Wong nek nyang omah mung odos-odos duweane ibu wae kok. Bapak iku ambur-amburan ngono ta? Ambur-amburan dhuwit ngono. Iya, kenapa duweku ya dijaluk bapakmu kabeh ngono kok. Lah ibu duwe apa sih? Ya duwe kaya sandangan ibu. Ya sak ketemune bapakmu kuwi. Iku gak tukane bapak ta, Bu? Lho ya tukane bapakmu, Nduk. Lah, ning nek wis diwenehke ibu. Lah nek dijaluk nang iki ra ya pegel ta atine ibu. Lho beke diutang. Diutang padake tuang kredit apa piye bapakmu kok ya? Lho enggak dikai bondo, Bu. Beke dagangan apa-apa nek bathi dikekno ibu maneh ngono, Bu. Bondo apa bapakmu kuwi? Mau ngentek-ngentekne barang omah wae kok, Nduk. Wis
Wis sembuh aku nek suwe-suwe ngrasakno bapakmu arep gantung ae aku. Aja Bu. Aja Bu. Aku nek ndelok bapak iku ajane yo melas. Aku nek tak pandeng-pandeng bapak tak koyo fotone sing gak ono iku. Bapakmu. Masa serial. Kira-kira biyen ki tunggal wadah ngono Mbak. Tapi aja Bu, aja gegeran ae. Bu, aku iki lho isin ambek tangga. Bapakmu nek mulih wis tak jagane ya, Nduk. Tapi yo terlalu bapak iku mosok bayar sekolah aku gak dikek-kek. Ya aku lho isin. Mosok gak malah ulangan aku. Lah ya ngono kuwi jenenge wong tuwek sing piye coba. Jeneng nak lirwa karo kewajibane. Wong duwe anak wis sekolah, wis gedhe. Lah kok kaya ngono kuwi malah ora ngurusi anake, malah senenge dhewe nuruti karepe dhewe. Ngono kuwi wong to piye to coba? Nah, iki nandi, Bu? Sapa nandi ngene? Ah sapa sing nginteng? Nek ngono aku budal sekolah, Bu ya. Budal, Nduk. Heeh. Semaya maneh iki mbayare? Semaya maneh mbayare? Ya wis, semayanono. Sok bapakmu nek wis duwe gaji tak kandhani. Bapak iku dorong gajah iki piye? Wong bapakmu nek kowe ro dhewe ngono kok. Aku iki biyen pomo ora kebuacut ngono. Tenan kok, Nduk, aku sesuai nyawang bapakmu wedi, Nduk. Apa aku kok wedi? Lah piye to tamat-tamat ora kaya tengkorak hidup. Anu, Bu, bapakku terlalu begadang terus kok, Bu. Lah ya kuwi, upama eling wirayate no. Wis tenan. Ibu aku budal, Bapak wis gak sanggup gak apa-apa, pokoke mbayare Bu ya sampeyan Bapak. Sing ati-ati ya. Ya, Bu. Wis anak budal, bojo ra ning omah. Iki jane kuburan apa omah ngene iki. Suwepine ra jamak. Tengkorak dateng. Wedi. Tak sampluk wedi. Nyapa? Nyapa kok. Ngapa dhewe? Nyangapa? Wong kok nyangap. Ngapa dhewe? Prawero wis ket mau nyangap bolak-balik kok. Lah kok aku kok nyangap? Pak. Apa? Peng mibul saiki suda ta? Suda aku. Ya wis nyuda kowe kok. Nyang apa ki lapo iki lho, cara Surabaya ki lala apa sing ngono. Ora. Kowe iki lho kok kluyuran ae nek luwe mbok kono mangan embong kono. Wis to, omongmu kok sengak. Sengak meneh. Lah coba nek aku kok kono mangan embong contonono. Piye carane le mangan? Ya. Kono kriki tono krikil-krikil nyang embong aspalan Lho iku. kok sik to. Kowe iki tanggung jawab sapa to? Lah ya tanggung jawabmu to. Lah ya. Sing ngumanduki wong lanang apa wong wedok? Ya wong lanang mestine. Ngerti. Lah iya. Nek wong lanang teko ki adate nek apa? Kongen cepak-cepak. Mesti cepak to. wedang. Mesti to. Cepak sego. Mesti Iki lho, iki lho cepane. Apa? Cengkal lawang iki lho. Ya ki gebuk kowe kuwi. Mulane ngerti ya. Nek wong wedok iki kaya ngene iki mbok ngrumangsani. Kowe iki jane salah apa ora ngono lho. Wong wedok diapake. Ya mbah diapa-apane ya manut tok. Lah ya wis. Lah iya. Piye? Aja pringisan lho. Ora to, Pak. Aku ora pringisan aku ya. Wis rayu aku ya. Dadi aku iki mbok arani ngerayu to, Pak. Teko tek waduh sajae. Wah, kowe mentas manula apa piye kuwi? Iki ngono tak kandhani ya, mbraini bojo ning sing dibraini ra ngerti. Ya wis sampean kuwi ora kerasan nyang omah, kluyar-kluyur. Jane aku mbok anggap apa Mbah Ureksa omah kene apa piye? Lho, kurang kepenak apa dadi bojoku? Penake piye? Omahe gedhong. Adus karek adus. Turu karek turu. Tur kowe ora nyewa. Dadi aku dadi bojomu arep mbok tarik sewa omah, mangan kon bayar dhewe ngono. Pinter. Pomong nyewa pira iki? Ngono, Pak. Kok pinter Pak sampean, Pak? Wis suwe. Wis aja cengingisan. Aku nek ngene iki atiku mangkel kok karo sampean kuwi. Wis masak apa, Nduk? Masak. Mas,
Mas Rawuh ki lho sajak bagaimana ngono lho. Mas apa sing rawuh? Mas Wiro. Aku saiki ngono aras-arasen masakne sampean kok, Pak. Jeneng aku. Apa senengamu? Lah apa? Ya mbok apa? Wong wedok gak ngerti senengane wong lanang. Kowe dadi bojoku pirang taun? Anakmu ku umure pira? Ya wis suwe. Lho, Nek kok- sampean iki megelne, mulane aku saiki ra masak. Lah, nek- Percuma masakne. Mas ngerti pegel dipijeti. Nah, Mbok kira sing pegel ki awakku terus mbok pijeti ngono. terus apamu? Apamu? Wong ngene kok ora ngerti. Sing pegel ngono atiku. Oh, atimu. Wah. Adinda aku. Aku cinta padamu. Apa iya Kakanda? Iya. Ya ye. Ya, ya, Sampean ya, ki tenan, Pak. Piye? Sampeyan iki sakjane kok nyapa to, Pak? Kok buwedo banget. Monggo sampean biyen jek manten anyar karo aku iki kok sayang banget karo aku. Tiba sithik ae aku mbok tulungi. Sing endi sing lara? Bareng saiki, hah? Dimasak napa apa kakan cerewet. Kakak ngomong saiki sampean ngono. Masa dek wingi belanjani 1000, njaluk iwak petik, njaluk iwak endhog. Bandane sapa digawe? Suwe-suwe tak masakno aspal sampean, Pak. Tenan. Aku kok masak ke aspal. Iya. Terus dicampur krikil kae ya. Heeh. Kowe sing mangan ya. Ya ben melonyoh kuwi lambemu Wong kuwi. wedok sedina diblonjo 1000 kok kurang kuwi lho. Terus njaluk blonjo pira? Ya nek blonjo 1000 ki ya. Kan pemasukan uang kan enggak ada saya itu. Lah dadi wong Ekonomi harus dijaga. Jangan pemborosan. Oh, aku iki ngerti. Saiki umume ngecane pola hidup sederhana. Hah, tahu. Iya, lah ning sampean tak masakne tahu tempe kok ora doyan, ha? Asale Sale saka dele asale. termurah regane. Ah. Ya toh. Lah, Pokok jadi bisa ngerti. cukup bendinane. Lho. Tahu tempe. Oh iya. Nah, anakmu nang ndi? Mau bocah merengguk tak kandhani. Ngapa? Mesti pok. Apa? Pok seneni. Mbok seneni. Ya wong tuwa sing ora nyebut ki ya sampean Wis kuwi. kok bayar. Mbok bayar apa? Aku nyambut gawe apa? Kenapa Sekolahe meteng lho. kok? Bayar sekolah. Ya ngenteni kowe to? Lho aku kok entengnya apa? Lho. Ya ngenteni belanjamu, jane ngono aku wis mblenger kok Pak karo sampean kuwi. Tenan. Ngene lho, Nduk. Nyapa? Utang sik. Utang? Mm-mm. Utang yang endi, Pak? Bayar sekolah kon utang terus yang mblenger sing diutangi ra to nyaur kok. Kuwi urusanmu lho, kuwi anakmu lho. Urusanmu. Anakmu Kok kuwi. iso anakku tok. Anak kuwi anake sapa wae jajali. Anakmu kuwi. Ora iso kongsi. Ora iso. Ah, Aku ora iso manak kok. Anakmu kuwi. Urusana dhewe. Mbah. Wis aku wis ora seneng aku karo kowe. Apa? Panggep apa aku? Panggep wong lanang nyitengan ya aku. Ora seneng, terserah, Pak. Loh, apa boleh buat? Lurah Basman ketekan Sokran kebayar desa. Terus ketemuan Nyi Endang, bojone Sontolowo, ambek Kastini anake. Sing lapor kate balik manggon nang desa kono. Mergo wis dipegat ambek Sontolowo. Terus ke. Tutukno karepmu. Cek lega dodo mentokmu iku.
Mosok rek gak duwe rasa lan risi. Rasa iku iso ngrasakno pahit, getir, asin, legi. Risi ku isine. Biyen-biyen saiki-saiki. Ngerti kon? Aku iki wong seni biyen iki. Wong sing ngendangi ya kon. Tapi mbok ono garis pemisahe. Antara segi positif lan negatife. Ngerti ya? Aku saiki dadi luwak. Aku saiki dadi lurah. Ngerti ta? Wong sing milih ya kon. Lah gamelan iki gamel aku, ngerti ya? Apa sih sebabnya ngene pendopo tak kei gamelan? Kanggo latihan langen beksan. Ngerti ya? Latihan, apa aku metu tabui? Wah, repot barek kon niku. Iya kok gendinge mang nyenengno ati. Wong gending legrek kon gawe. Iku apa dang rusak aku sih. Gending Asrakara barang. Pelataran Baru seneng, Samira seneng aku iki. Jawa Timuran seneng, Asrakara. Wis. Katano potonganmu kaya omplung. Kabon Asrakara ngono pantes ya sing besa ya. Sontolowo pantes. Kon potongan Sontolowo. Sontolowo kuwi gak ngadeg gak lungguh. Mayuk. Masih duwe akeh mangan warkes ngono potongane. Wah wis repot kon katano. Aku ngono lurah rek. Dadi lurah ngono abot ya enteng. Ya ta? Abote ngatur penduduk. Entenge nrimo ganjaran ngerti ya. Ngono lho. Sapa nyatek ae. Penduduk sithik ku repot ngene. Gak diomong ya apa? Diomong iku kaya ngene iki Pak Among gak ada sing mecungul karo pisan ngene. Karuan nek racik. Cangik. Caplak. Dik cari ngono wakile lurah. Cari ngono minangka bojone lurah. Satu misal upama lurah koperasi nang India. Koperasi nang ngene Bapak Cemet. Pak Camat. Ya cari sing makili. Ngono. Cari budal, lu liyane karo rene blas, kaya bayan. Liyane lah kepetengan barang karo rene. Karepe ku yo apa karepe ku? Ya apa? Lho, kok ndekem mawon. Angrem, Dik. Ndekem ya sih. Mau ditakoni kok. Lah nggih kok enten mawon. Lho, nggih, koprehensi niku cari kula kalian mriko. Ah nggih kok mboten apa? Cari koprehensi. Sampeyan wakilaken. Nggih, lah perlu niku ngurus iki napa? Ngurus napa? Ya napa? Ngurus napa? Ngurus anakmu. Kok ditakoni kok ngoten. Ngurus desa niki lho. Kula pengenane mriki kok tutupan mawon lawang sampeyan. Lho, kula pergi. Pergi. Kesah kula. Sapa ndi? Biasa nggih keliling desa niki lho. Oh, keliling desa. Nggih lho. Lah kok mboten ngongkon kula. Lho, timbangane nganggur ngoten lho. Oh, ngelilingi desa ta ngelilingi rondo. Ngomong sampean prikik ngomong sampean niku. Lah nggih biasa kula sing keliling kok sampean. Lho, napa sih masih kula? Sampeyan kok curiga? Nggih mboten angsal. Oh, jan. Kesa pundi ringenane? Ya. Omongmu kaya wong tandes sulian. Sapundi. Model-model omonge bayan iki. Waduh, lho Jan, ini kuntu palsu ya Jan. Pundi? Sampeyan. Nggih. Mulane kok mboten roto. Karo kula keten Jan. Tumbas paruan kali Pak Slamet. Gawe utuh palsu karo roto. Ya, Jan. Arisan iki. Sak minggu untuk kula, minggu kali Pak Slamet. Lho, wis sampe tumbas utuh palsu enten luwene kan Sontolowo. Sontolowo ngowos. Cili-cili kecilian apa sing gedhe. Nggih. Kula kesah anu. Sampe ndi? Nyambangi adik kula. Lho, si urip Pak sampean? Lho, si Odip. Lho, urip. Sama niku. Si Ur. Dulur kula kali dulur kula. Oh, kali. Nggih. Lanang kabeh? Nggih. Sampeyan barepe? Nggih, kula basman barepe. Nggih. Terus sing nomor loro? Baskoro. Nomor 3? Pas gitar. Sampai niku ngomong karuan ya sih. Oh, lah nggih wong kula niki takon. Mboten ngoten dhewe-dhewe sakniki ngomong rumah tangga dhewe. Sing nomor 2 enten pundi? Lho niku nak cipta ya sih. Arek ku nyatek arek. Wah, urae. Ya ngene iki nek lurah-lurah seni yang ngene iki. Lho bekas lodruk ah. Biyen lodruk dadi lurah. Lah niku sing nabuhi ngoten.
Boleh arek ngoten wani kali kula arek. Wani nyonyah-nyonyuh ya ngoten niku. Pancene jiwa seni iku ndugi turunan. Nggih. Mulane sampeyan dadi seni niku biyen Pak Cip lah dadi seni. Nggih. Mudun kisah sampeyan termasuk jiwa seni. Nggih, to. Bapak kula niku biyen dalang. Kan malam Senin, Bray. Kok opo karo-karuan. Lah kula niki takon bener-bener. Niku ngeten Adik kula niku nyambut gawe. Sing nomor loro nyambut gawe pundi? Enten gene lawang. Pundi? Lawang. Oh, pegawe damel lawang. Oh, lan opo? Lawang. Nyambut gawe itu sumber lawang mriko lho. Oh, lawang. Ngene lawang. Gene lawang. Nggih. Nyambut gawe napa? Ngene rumah sakit jiwa. Nyambut gawe. Tadi napa? Mandor mriko. Mandore napa? Wong gendeng. Sampeyan wak ngrengkel mawon. Lho, lha iki lak mandore wong gendeng. Adik kula nyambut gawe rumah sakit jiwa, dadi mandor ngurusi wong gendeng. Lah nggih, lak enak sampean duwe dulur dadi mandore wong gendeng. Nggih. Besok-besok bene cacane gendeng. Lan apa? Ngawur mriko mawon. lak mboten bayar ah. Kok sampeyan ngomong ngawur mawon. Lan apa kula gendeng? Sing nomor kali. Sing nomor 3. Sing nomor 3 di pelatih. Waduh, Di pelatih adik pun. pelatihne napa? Mati kiri. Lah salah paham lan. Salah paham mesti. Pelatih niki sangkaken pelatihne napa olahraga ta? Oh, pelatih baris. Mboten pelatih kiri. Kan enten kiri edel damel anjing lacak nika. Oh, kiri herder. Lah, adik kula sing latih. Nek nglatih kiri herder niku pun kiri herder. Kembang irene rung niku. Enten niku lho. Apa kurang ajar arek ngomong. Nggih. Aduh kiri bledok nika. Belco pesek. Nggih pesek tapi mekrok. Apa demen. Papak ta yo mekrok. Yan, menisuk lereno Yan. Temen tak kepayan liyane wis. Lho, pancene pamong ini padha senine nggih ngeten iki. Nggih. Lurahe seni, pamonge seni. Lah nggih nek mboten ngeten lak mboten enten iki. Lah penduduke wong seni. Lah niku no. Rusak sak desa. Kok sampe niku ngawur mawon. Niki ya napa kabare tikus-tikus niki? Napa nih? Dioperasi napa dipangan urip-uripan? Sing enten sawan iki penduduk lak kata upyek-upyek tikus. Nggih, kan ngeten nggih. Niki ngeten sing laporan kali kula lah. Kula sampeaken kali sampean. Oh nggih. Sebab napa sampean pamong? Nggih. Kula pamong. Nggih. Istilah pamong kudu momong penduduk. Ah. Biyen pangreh praja. Nggih. Iso ngereh iso merentap tapi pamonge mengkerik. Saniki boten. Sampeyan kok ngerti? Lho nggih. Sanu gendeng ben aku iki. Boten ngoten saniki pamong memberi contoh kepada bawahan. Kita harus turun ke bawah. Oh, wah. Istilah ngoten ta? Maju sampeyan. Oh nggih, mundur ketemu seumur lah. Niku niku. Nggih lah niki penduduk niki laporan tikus Nggih. iki kudu diberantas. Nggih. Lah niki mbatasi tikus iki kangge napa? Oh. Napa ngangge obor, napa ngangge jepretan? Rasane ngeten mawon. Napa diwedeni kali sampean supaya wedi. Ngoten lho niki Wong tikus tak wedeni. Wah ngawur mawon. Niki musyawarah niki. Nggih musyawarah kebacut sampeyan niku. Lah napa kula medeni tikus niku? Lho nggih mboten medeni ngoten nggih karya obor niku lak wedi ya. Tikus enten bolongane tikus. Ah, ngeleng. Pokoke sampe keliling enten bolongan sampe buntu. Enten bolongan sampe buntu ngoten. Tapi ngeten nek bolongane tikus niku nggih. Nggih. Niku mboten ero nek ngene mboten bolongane yuyu. Oh, Nggih nggih. bolongane kodhok. Nggih. Niku sampean kudu melopori. Nek enten leng nggih, Nggih. sampean sumpet kali erung. Niku gondone tikus kali kodhok niku dhewe-dhewe. Dadi Nen Senen. Tapi kula kayak contoh ya. Nggih. Enten bolongan kula mengkurep. Nah, mengkurep. Irung kula lebuak. Lah nek contoh ngoten sae. Lah, nggih. Enten bolongan kula mengkurep. Nggih. Irung kula lebuaken. Nah. Sampe diteni. Waduh. Wis. Lah nek irung untek ya perkara iki. Sampe niku ampun ngoten lah. Lah mboten ngoten kula niki laporan lah ya napa Nggih. isane berantas tikus-tikus sing mangani pari, mangani tandan. Digeraken orang penduduk kata kene ngrobyo. Ngoten mau saged nggih. Mesti gropyok. Mlebu melu ora tikuse. Lho, boten dia dioperasi. Galeng-galengan niku. Enten arek sekolah. Lho. Harus sekolah. Harus sekolah dek iki. Jangan takon Yan. Pamong iki. Lah, Yan. Lho nggih. Monggo nak, monggo. Lho, sapa mat? Oh. Wong tua. Daya. Sing mendaya wong tua. Oh, duweno ya? Wong loro katanya. Nggih. Saya takon Yan. Yo gane, Pak. Eh? Yo gane. Iki nyatek atau takone arek. Lah wong lho. Monggo saya lebet. Saya takon Yan. Niki nggih, Pak. Lho, mbon niku ngene anu. Ngene sinten niki? Ngene lurah iki. Oh. Beriku sebelah. Sepunten, Nek. Nggih, mengantuk sebelah. Nek monggo jejer lurah niku mboten oleh nggih. Oh, mboten.
Yan. Apa kira-kira dosa ngoten apa pripun? Lho mboten lurah mboten kenekan. Apa nggih to? Lho nggih. Anu nyatekan. Mboten nyatekan ngoten iki. Nek napa? Ngambus. Bayan Jan. Napa? Iki penduduk itu komedian ya iki. Dadi wong kene ngomong lah piye-piye ya omongnya. Mboten napa-napa. Lah iya. Termasuk nggih penduduk. Lah penduduk iki. Enggak mriki lho. Pun ngadong-adong ngoten mboten napa-napa mboten nyokot niki. Kula wedi jane. Oh, mboten. Mboten napa-napa nggih. Wong irung manduden. Lah nggih, irung kok mboten lumrah nggih niku. Napa? Ngancen si muri kurang ajar teko kondang. Jane ngono ya arek iki ya pendudukku. Jane sopan santun. Jane mboten ero jane. Gak ero. Oh, tapi lambemu koyo ngono kono iki. Apa ya Jan? Sampe takon Jan, sing kenal takon. Mboten perlu napa? Biasane nek nakoni antar petuntung ngoten. Mboten. Kita perlu napa? Mboten damel. Niki sinten iki? Oh niki anakku. Oh, ya kan iki. Nggih. Aduh ayu. Tapi siji, ibuke kuning iki kelok coklat iki. Kata manis. Manis ya. Tapi irunge biasa. Iya, lagi irung tak Jan ya. Sampai sinten narane? Kula. Nggih. Kula anu Mbok Sontolowo. Ampun adek mbok wong sinom jero mbok. Ibu. Oh ibu Ibu nggih. Sontolowo. Nggih, kula niki bojone Sontolowo. Oh, lah Sontol codot. Sontol codot niku lak adike. Oh, adike, nggih. Tunggale sonto kalong bareng. Iya. Mboten kok njero kaya ngono lho. Lah niki yo gane nek sinten arane? Kondok. Anu Tini. Oh, Tini. Nggih. Lah enten tambane napa? Kula ngetutaken ibu niki. Oh, ngetutaken. Nggih. Oh, mboten sekolah kok ngetutaken terus sampean. Lho nggih sekolah. Lah niki dong enten perlune ngetutne. Lah ampun pantes ambok nitut. Nggih. Nggih, kuwatir ilang. Ilang. Nek surat ta? Kok di surat? Be ajeng pindah ta napa? Ampun dhisik kerso ta. Nggih nek njaluk surat, bae sambang. Sampai niku mlebu susu. Nggih, Jan, sing dadi lurah sampean aku lho niki. Genahe. Kula niki ngelingaken. Ngelingaken sampean kok menjiji kali kula. Dadi mangane sampean diringaken tamune. Aku Nggih. Nduk, ayo mulai, Nduk. Lah iki lurah Rebayan yang keleng-keleng terus ya, Nduk. Nggih, wong Itu ta, Bu? niki latihan drama kok. Ajeng main apa ngoten? Nggih 17 Agustus. Non Tomot. saya. Oh. Niki kenapa niki? Nggih. Kula niki teko mriki ngoten ajeng lapor. Oh. Laporan. Dadi cekak cingkrange. Cingkrange. Cekak nyincinge. Cekak cukup sampe niki jenenge kempot. Oh, repot. Oh, Lapor. Lapor napa? Nggih, repot. Kula niki pun anu ngoten lho dipisah kali bojo kula. Oh, geger kali bojone. Sampe tulis lah, kula sinakoni. Sampe tulis. Sampe dipisah nggih kali. Yan. Dipisah. Yan, Sampe tulis. mboten ngoten lurah kula ta sampeyan niki. Di sampean. Oh, sampeyan niku kebalan sampeyan nulis mriki lho. Lho kula sing nulis sampe kula sinakoni lak pegel. Sing kula takonane kata Ngoten. Mana enten mesin tik ya, Pak? Non? Mana enten mesin tik? Didol. Ya napa ta lurah? Bayar ya apa rek. Masih ada mesin tiga bisa ngetik lho nak. Mboten saged ngetikin kula sing ngetik saya Sampeyan- kan ditulis dhisik. Oh, Mungkin nggih, diketik. sementara. Nggih, sementara. Tulisan. Ora iso nduk nek ngetik surat ra iso nek ngetik geger pinter. Nggih. Anu sampeyan niki nek di surat ta? Mboten kula niki ajeng balik mriki. Sampeyan napa lali Pak Lurah? Nggih, sampeyan termasuk wong lungguh asale biyen niku. Kok napa nggih? Wong penduduk atana. Penduduk ya lungguh. Nggih. Penduduk kula. Penduduk sampean. Nggih. Lah kula niki sakrene pun mboten disenengi kali bojo kula. Lah kula sakniki balik mriki melih. Oh, mboten dadi, ngaten ta. Nggih, bojo kula niki sakniki pun mboten bener. Oh. Bong, mboten dadi. Padahal foto ya kobong. Ade nggih mun enten mriki mawon pun. Nggih. Repot-repot mboten dadi nggih mboten apa. Mboten napa-napa. Nggih, mantuk kesanggen kula nggih kena. Asal ta? Wah, asal mau. Kula nyuruh sampean bapak. Ah, bagus. Bayar yo apa bayar. Wah, opo ya? Piye ta, Nduk? Kok ngedek kae, Nduk? Terkenano Kula niki dhisik. nyatek niku sampean lak kula tulung ah. Wis dereng sementara dereng enten omahe. Nggih omahe lurah sampean nggoni. Mangke lurah gampang. Kula Lurah nggih- Bambung ngono apene? Napa? Kula Bambung ngono apene? Lah sampean omahe lak loro sih ra. Sampean iki napa? tulung penduduk mboten. Nggih. Lah mas sing balung benda niku sing dinggoni sih. Sampean iki ana apa sih wong omahe loro. Sing sosial ngoten lho, Pak Lurah. Bayar iki boleh ngene bayar iki. Lah nggih kula niki lak tulung sih kali penduduk. Tolong ya tolong. Enten kok teng mriki. Oh, enten. Nggih. Cuma sampean niki laporan yen pun wangsul kesa desa mriki malih. Nggih, ngoten terus pun tiangsel. Wangsul mawon. Ning ngeten nggih. Masalah penduduk mriki. Ibu Etini. Nggih. Nek bener-bener sampean niku geger, Nggih. mbok nanti golek omah. Sementara
sampean wangsul mawon dibeneraken. Ngoten lho. Pun sampe geger-geger. Nggih. Iki diatur jalan Oh, musyawarah. bojo sampean nggih gagah, gedhe dukur nggih lemu. Bojo sampean nggih mboten pesok. Sampeyan niku ngenyek kali bojo Wale, kula. Lho napa? Wale. Wong bojo kula mboten disenengi daging kok jarine lemu. Lho niku bojo sampean niku ben lak dulure majid ta niku. Ah, sampean niku mboten sae, atik ngoten mboten sae, pun anak-anak. Mboten ngoten kula niki jenenge wong wedok ampun isin ngoten kula nek balik mriko kok. Ya aja isin-isin to, Nduk. Wong perkara ngono ae kok isin. Saged ta Pak Lurah? Saged ta? Awane? Saged ta? Ya Sampe isin- terusaken. Ya iku mang tok isane. Wong kula lan sing anake mbon saged sampe. Ah, nek kono bergudul mang guguk mang kota waton yo nggo karemu dhewe. Nggih, sakniki kula trima dadi penduduk mriki malih. Nggih. Niki Pak serate sing dugi mriki. Dugi mriko nggih. Ini, Nduk, terno. Ayo ra kira, gawa ra surat iki ra. Gawa surat iki ra. Yan kon lereno marian. Dadak aku sentak-sentak ya apa yan? Lah mosok kula sing nrimo sik lak sampean. Iya tak terima kok simpen nggone buku kono kanggo laporan nang ngono. Pundi bukune? Pundi buku? Bukune. Bukune pundi? Mungkin cuma ngomong tok ngono ae. Tak lu ngawur ae. Pak Lurah mbon ada buku, Pak. Lho duwe nek aku sampe akeh buku tak ngono niku. Iya. Pripun kula sakniki pun Nggih. asal ta, kula tak wangsul nggih nek ngoten. Sampe langsung. Nggih, monggo. Enggak ada sangu ah. Lho, sampean sangoni napa pripun? Enten, sampean mboten ada ta? Mboten enggak ada, Pak. Ayo ra kene ra sangu ra. Kok balik nang aku ngono. Sampean nak lurah ta? Kok mendal nang aku sih? Lah mosok bayar nyangoni sampeyan gak pantes kondisi kersa mbek lurah. Sing kula kok sangu dhewe sih. Alah mboten kata-kata, Pinten, 1 sih? juta mawon. 1 juta. Nggih. Oh nggih, ra 1 juta ra. Arek kula tetep pak omong arek. Lah nggih. Yes. Mboten Pak wong celak mriki. Oh cidak ae kene kok. Gang mek rong gang. Lah nggih, monggo. Omah lagi nek edeng-edeng iki. Kok ada ngedeng. Lah nggih nek edeng-edeng. Kirangan ngarani edeng-edeng. Pun nggih, kula tak wangsul. Monggo. Nggih, monggo. Masalah rek. Apa? Iki sidone dipisah dadi rondo ra. Adik rondo ngarepe omah. Tepak wis. Bayan bare aku lah boleh edek-edekan perkara ngono ae. Lah nggih wong takon. Oh, takon. Iki yen napa ra? Urusan tekos iki ya. Balik tikus. Lho sakniki ngeten, Nggih, sakniki lak pamong napa kula niki pamong kali sampean Lah, lurahe. nggih. Penduduk pun laporan. Nggih, Lah nggih. sakniki modho turun tangan, Lah. sanggene penduduk ya napa kebijaksanaan lurah. Monggo dioperasi digeropok bebarengan. Nah, nggih monggo. Monggo. Lanjut lur, Sontolowo ketamuan Kartolo ambek Sapari. Sapari ku dulure Sontolowo sing wis suwe gak kepethuk. Saiki kate golekno jodoh kanggo Sontolowo. Wah, repot. Bareng aku ki ditinggal bojoku, bodol sak anake. Nak rambut bodol kena didol bareng bojo karo anak, bodol kene terkatung-katung. Weh, ning yo kok tegel-tegel lho ninggal wong lanang. Aku golek bojo sing potongane koyo bojoku ki angel. Mergo bojoku potongane pesagi. Oh. Nah aku ki ora ayune sing tak milih ki. Lek karo lanang gati. Maju mundur mesem. Mergo pancen lho katut aku. Maju mundur mesem. Saking supaya ndang tak tresnani. Bareng tak tamat-tamatno ki ora perkara mesem. Pancen lambene cupet. Nah iki kepenake aku tak mlaku-mlaku Lho. Pak, aku rene temen e. Yo dhewe ta. Wah, karo wong loro lha iki. Waduh, adohe lho. Waduh. Ya iki. Endi lah? Iki Iki lho, tak kandhane nggih, sampean nek madosi dulur sampean, terus e wau Sontolowo. Ngene iki prejengane wonge. Lah, kata. Kok apa prejeng-prejengke iki lho. Ana tamu. Iki Iman Supingine ngono lho. Oh, Iman Supingine. Nah, Lho iki duduk Pasuryan. Pasuryan iya. Iki duduk carukun.
Iya, ya aku ki rukun karo maratuwamu. Ngawur ae. Ini Lho kok merep cak rukun. Ya, pancen. iki ana tamu golek sampeyan. Oh, aku dadi golekan. Loh, Kate perlu golek Iya. sampeyan lho golek. iki nek ngomong nyerekal terus iki lho. Wong iki calon ganteng biyen iki lambene. Pipine pacak. Ki ora calone. Mboten pipine kok pacak Ki kok. ora pacak. Napa? Ki kempot. Iki kakean turu miring lho. Ora. Kakean Kaken taun. ya wis tuwa. Niki ngeten, ya lek sampeyan di Sumerep takon kali kula. Ngene iki Sontolowo, paling ngene iki paman sampean. Oh, iki ta. Sing sampeyan critakaken wae lak masalah golek paman sampean ta. Heeh. Pun kula Ya tinggal. aku yo matur sembah nuwun karo kowe lho. Lho kula sing matur suwun. Dicoke medhoke karo aku ngono. Iki kok padha. Ki aku kepaten obor aku iki. Lho. Sing dhisik pancen kenci. Kok kenci apa anggap retu apa piye? Iki mah goleki jare paman iku jenenge Sontolowo. Ya, aku. Ado-ado goleki pamane tak dudukno rene. Ya, ya, Wis ya. bener ta? Wis, bener. Sampeyan takoni dhewe ya. Ya, ya. Aku tak nyuwun pamit ya. Ya kok kesusu? Loh, aku selalu Gak ngombe sih lah. ngombe apa? Lah apa kok seneng kamu? Kayak ana ya susu. Aku gak ngombe kok. Iya, jare sediane apa ya? Iya iya. Ngombe kok. Ya wis lah, wis mulai. Tinggal ya. Ya ya. Balik saiki. Nggih. Loh. Niku teng kemaron. Oke campuran jaran kae. Oh, lek ngombe mesti rono Ya sampeyan. ngokop kok ngono. Saya tak tinggal sak. Ya ya ya. Pun Den, kula masuk Den. Ya ya ya. Lho, saiki kowe iki janden sawah to? Lho, kok kula niki wong meden sawah mboten. Heeh. Nika kula mantun mlampah-mlampah ndugi Wonokrami. Nak. Nak omong ditotos sik. Napa? Wonokrama ya Wonokrama, kok Wonokrami kuwi lho. Lah, Desa ki ra kena dibasakke. oh mboten kenging nggih. Ora kena. Nggih pun mboten kenging nggih, pun nggon pun. Sekolahmu kok Mecicil. bapakku ora mecicil. Pancen mendelik. Nika lak Kartolo kanca kula ta. Wis seru. Lah omong-omong kali kula. Pak Pangkling aku seru karto. Nggih. Kok kondo kon? Nah, mau omong-omong kali kula. Lah ceritane bapak niku terus tasik bola kali sampean. Famili nggih. Iya, Nak. Sampeyan lak Sontolowo? Iya. Lah bapak kula jenenge Sontoloyo. Wis sik urip. Lho, pun keseper. Lho kok seperti tegese sik. Nggih, tasik Kowe urip. ki anake. Kula anake nggih kula sing sapari niku. Lho, dulurku ki lanang ya. Lho, nggih. Kok anak-anak kowe? Lho, ngeten lho. Waduh, ngeten lho, Man. Piye nak? Tulus sampean lanang lho. Lanang nggih? Heeh. Nggih, bojone wedok. Heeh. Wedok niku mak kula. Oh, sing anak makmu. Padane wedhus ae. Sing lairaken. Oh iya, piye nak kabare piye nak? Nggih, lah bapak niku mboten tau sambang telik ngriki. Pancen bapakmu sombong. Nah, berarti kepedotan kolor ta niku. Kok kolor piye to? Oh, kepedotan seduluran. Nah, jenenge kepaten obor. Lah niku kula untung kepethuk tolo niku diduduhaken Pak Sontolowo lho kecik pamiliku. Ngriki ngriyan niki. Iya, kok nak kemelaratan Renio nak. Mumpung bapak sugih ngono. Renio, aku mosen ya. Nggih. Njaluk apa-apa. Wadon aja njaluk sandang karo pangan. Lho niku mboten semboyan niku. Cuma kula niki mboten golek kebutuhan. Iya, Kok sing dipang sandang niku mun cukup. Wis duwe ya. Cuma kanggo bendinane mboten enten. Heh? Sing kanggo bendinane mboten enten. Oh, sing kedinane gak enek. Nggih. Kula tanglet, Man. Heeh. Bebek temu ndi? Wah, iso coba anu mati. Lho, Mati. mati? Mati kunduran. Kunduran apa nih? Kunduran apa? Kunduran prauto. Mati pisan. Waduh, saken nggih. Nah, kowe ra ngesake kok kowe sakit. Wong lanang tinggal mati bojo ya golek meneh. Sampeyan niki mboten gadah jiwa sosial nek ngoten. Bat, Lah bebek mati kok mboten saken aku bakal melu mati. Lho mboten. Lah piye? Nggih melok bala Sungkawa. Lho, gak kurang-kurang le. Nanti kuru ngene awakku ora kudu sengkawa kok. Gak ketonton aku ki. Nggih. Lho. Ngenes nggih. Iya ki. Benjing-benjing nek mati sampean kula ngriki. Aja. Gak usah, gak sarene nak, gak usah. Ngeten lho, Man. Piye? Lah rene kula niki bapak mboten tau ngriki. Senten mari sing kula sambaten mboten sampean. Aku no. Nggih. Pamane kowe ganti bapak, aku bapakmu. Nah, mboten gadah mak. Aku makmu. Oh, Iya ku wedok pamane ngono. Nggih. Lho. Niki kula kepethuk arek wedok ayu, Man.
arep apake. Lho, diapanake nek apa sing kula pun dewasa ya. Oh, kowe wis gedhe. Nggih. Duwe rasa seneng karo cah wadon. Nah, Wis nyambut gawe. mpun benjing. Wong ki arep benci kok arep golek bojo. Tasik pados. Nyambut gawe sik lagi golek bojo. Lah gunane napa enggak ada paman Sontolo? Iya. Nah, nggih bener. Ya ampun mampu. Aku pepetno le ya. Ditombok ya. Nggih. Nggih, tasik main mawon ta? Sik nemen aku. Oh, nggih. Sik nemen. Tasik melawak. Ora. Saiki seleren aku karena kesenian no. Nggih. Wis seleren aku. Monggo arek wedok niku ditingali. Lho. Apa modele piye ku nek ditonton? Lho, lah ditingali sae napa awon? Jare kowe ngandhake bocah wadon ayu. Lho ayu niku ayu rupane nek budine niku ayu nek mboten. Oh iya. Nek Nggih. isane nonton nek wis dadi bojomu. Ngerti ki budine apik apa elek. Lho, lah nggih niku nek di pendapat sampean kulo jak ngriko. Nak budi lah nang kene lho saiki. Niku lah budine setya Lah niku. iya wis nang kene kuwi ngono. Wah. Niku dadi lurah, ampun dadi Lah lurah. iya mula kuwi tak kandhani. Wis lah nang kene ngono. Engko kowe lali. Aja golek budi lho. Mboten. Ya. Budine niku aten-atene niku. Wah, lho. hati-hatine. Kadang-kadang wong wedok niku ayu rupane, ngayoni budine wong lanang. Tegese ora tulus ing tekan batin. Nah, masalah elek pokoke aten-atene apik kali tiyang jaler. Kuwi bener kok karo aku le. Nggih. Wong wadon ora perlu ayu-ayu. Elek-elek wadon diambekan. Wis apik. Apik mesti. Lho nggih kawin niku nggih ambekan Lah sing mula penting. kuwi. Nggih. Lah, Sampeyan asing kula jaluki kring-kring sak tetes. Asing kula jaluki kring-kring sak tetes. Saiki seseng etes lho. Lah wis tau nyambut gawe aku iki. Man pun guyon apa man? Kuwi kowe wong celelek. Ngene iki lho. Iki tak dijaluk. Gare raket gampang utangane ya ngene. Ya iki. Kuwi sing pancen ke dalan utama iki kuwi. Nggih. Monggo ditinggali riko man. Ayo. Kowe seneng tenan ta? Nggih griyane Lho kok mboten tapi tebih. aku ki kok jak nglamar kok ngono. Lah tegese ngoten. Oh, kok nglamarke. Nggih. Jenenge Astuti. Astuti. Griyane ngriki lho. Oh, sapan pabrik gas. Alah sekitar donya ngene. Oh iya ya. Oh, sekitar donya. Nggih. Eh. Kowe anu, wis suwe. Lah dadi wong wis suwe. Lho mpun. Mpun. Iki piro? Kali. Loro. Nggih. Nang ora ikan ya kowe. Monggo man, monggo. Ayo, ayo, ayo. Monggo. Ayo. Cerita selanjutnya, Nyi Endang lagi omong-omongan ambek Kastini anake. Ketemuan Sapari, terus ditututi Sontolowo. Dadine Sontolowo kepethuk maneh ambek bojone. Ya apa akhir ceritane? Simakan ya lur, seru-seru. Nduk, Bu, tibake ayam nduk kene ya, Bu ya. lah iya, yang kene wis ben saiki kowe ora usah mikir bapakmu. Bapakmu sing minggat ya wis ben minggat. Saiki wis nyang omah karo ibu, sing tentrem atimu ya, Nduk ya. Enak nandur-nandur Bu nduk kene, Bu. Nandur apa? Nandur sembarang, Bu. Ya sembarang ya, senengane cah wedok kaya kowe iki ya nandur kembang-kembang. Ya sak karepmu to, Nduk. Watone kabeh mau kena nggo hiburan. Sing kena gawe janganan bendina lho, Bu, kembang kaya apa? Kembang Janganan. keindahan tok lah. Iya, janganan apa, Nduk? Senengamu, Nduk? Ya biasa ae, Bu, lembayung. Ah, ya Ya ngono. bayem. Kuwi gizi, Nduk. Gisine sing akeh, Nduk. Heeh, Bu. Pomo bapakmu kaya bendina diluampek lembayung kaya Enak wis. bayem ngono. Enak dadi kelinci. Aku nek mikir bapakmu ngono jane piye ngono. Gak usah Bu, iku nostalgia. Aku iki jane cintaku 100% Nduk karo bapakmu iki. Lah dicintai lah bapak kayak ngono ya apa, Bu? Lah, Lak iya. tuas berat sebelah. Ning angel lho, Nduk. Golek gantine kaya bapakmu nangel. Tenan angel. Ora eneki sing madani. Iya, coba kok si ono Bu kembar. Ora kok ngono, Nduk. Senajan bapakmu iki rupane kok ngono, ning dadi ati kok, Nduk. Kadang-kadang Bu ya. Heeh. Kayak nek eling keapiane kudu balik, Jane, Nduk. Mulai Bu ngono maneh, Bu. Jane kudu balik ning piye Ibu ya wis isin to, Nduk. Wong bapakmu wis nampik karo aku. Sawangane kok wis ra payu wae. Bapak saiki kejam. Nun. Monggo. Lho, Nduk. Lho. Mas. Ini omah. Lah iki omahku. Lho, ijen ae. Hah? Ijen ae. Oh, ambek ibu. Endi, Bu? Lah iki apa? Waduh, tahes. Nduk. Nduk. Lah,
Gue sewu, Bu. Aku mang kepethuk nggone dalan. Lho, aja jaluk ndik 1000 aku. Aku sange duwe aku san. Sopo yang njaluk? Iki ibumu ya? Has. Ibuku. Lho, mripate dilemeki toples wae. Nduk, kancamu iki kandhanono, ibuku ngono modern kok jare dilomake toples sih. Iya gak ngerti sampean iki. Nggih, sepunten mawon. Oh, sepuro kula pentek niku. Lah sampean gak rai, kan kenal ya. Wis. Has, ini Has. Apa? Aja lah repot-repot ibumu ya. Hah? Aja lah repot-repot. Sopo sing repot? Lho pek ya gawe wedang. Ya gak usah ya gak gelem wedang kok. Lah sing gelem apa? Nduk. Kopi mo. Liyane kopi. Wis banyu mateng ya. Putihan. Sajake ngruwagas menan. Aduh, calon nomor tuwa ngilon mantu beragas. Lah iya, lah kok cek nemene wong wedang ora enek banyu putih. Sampeyan teng griya mawon tapi dinten nih. Lah kula mboten teng griya sing teng pundi lho, Nak. Wis Ya nandur-nandur, Mas. Sampeyan iki pengen ro penghijauan. Lah iku apa ngene ringan iki? Endi? Ya iku. Waduh, apa wah. sing ijo iku? Wombuane. Nggih sampeyan mlaku-mlaku, sawangane wong niku kurang supele teng griya mawon iki. Anu Ya, nak sekali kula waktu, Mas, mlaku-mlaku iku. Nggih. kula niki pun kesepian dadi rasa-rasen ajeng mlaku-mlaku niki. Damang griya teng kutho ora rame montor wae. Anu Mas, lho kota iku ya apa ya gak cocok aku ambek ibuku nduk ngene kota ku bising. Oh. Terlalu rame. Bleduk to ya? Hah? Bleduk to nek kutho iku. Pegel nyerbeti kaca ya Mas. Enak ngene ya ono watu-watu gede-gede ngene enak. Nggih bener anak kula niki Nggih. kota niku rak polusi ta. Nek teng desa rak mboten. Kula nggih siji gawe loro gawe. Sik Mas ya pinarak sik ya. Lho nanti? Nanti nduk. Nanti? Segeran. Tuku rokok nang Medion ya? Apa sih? Aku tak nduk kene ambek mbokmu. Kok dadine lho. Sik aku tak. Onde-onde. Iya aku tak kula pados korek men. Lho, kok patus korek? Kula golekne nggih teng mburi korek. Teng pundi? Teng mburi mriku. Undang-undang nggih. Nggih, Nggih, mun nggih. sampean tenis diluk mawon. Lah ya calon bojoku Astuti Ayuni kaya ngono, dadak ibuke malah ayu. Waduh. Penake iki diselir ae kan. Di mana kau? Kowe ngremeng dhewe. Aku po tandur. Jogon wong-wong iki jogon. Aku tandur jaga malam ya. Waduh bener ki ya apa man penek iku. Lah endi bakal bojomu ndi? Endi? Bojomu ndi? Lah apa sih takon-takon? Lho ben weruh aku ben weruh. Ngono Endi? kok kebimbang. Enggak. Di. Dik tas metu dhewe. Oh, Nek calone maratuwa nang omah. lho. Lho, Lho. nyapa iki? Nyapa nyanyi rene? Ya Aku apa butuh sih iki? kowe. Iso petuk iki Siapa? bojoku. Sama sinten? Ya aku bojone kuwi jane. Lho, terus sampean pun mati. Lho. Aku dipatekne. Ora sing mati iki pikirane. Ora eling karo aku ngono lho. Lho, Lho, Pak. Lho. Lho Bapak. Lho. Kowe kok kembali? Iya. Jenenge sinten? Kati iki lho. Astuti. Sopo kanggo? Mas, ngene lho Mas, sakjane jenengku Tini. Iki apa tadi? Ini tas Astuti. Jenengku Tini Mas, kemudian sampean tale. Iki anakku. Jenenge dilali. Kok iki anakku? Anak sampean? Anak bojoku kuwi lho. Apa iki Man coba? Nah iki sapa lho Pak? Jadi harus ngepek kowe iki. Lho kok sampean sing ngeterno? Iki pernah ponakan karo aku. Misanan kowe. Lho lak woyong. Woyong gitu. Ya nek iso yo teyus. Wis ora iso. Kok woyong. Wis iki wis aja gak apik, ora apik. Lah iki perkara apa sih? Kok sampean iso pisah-pisahan ambek bebek iki? Ya perkara aku dhewe sing kurang kurang mengerti karo wedok. Iya le, sadari pamanmu aku saiki. ki. Gawene royal tak kandhani ra tau sapa omah. Sampai ngelaleno keluargane bebek. Ya. Wis marenono sifat kaya ngono iku ya. Untung pernah ketunggu aku, Man. Kowe dadine Wale. aku mesti nang kowe. Ya, wis aku gak dadi ambek Astuti gak apa-apa. Ya. Cuma tak jaluk peno sadarane balik nang bebek. Oh iya. Iya dah. Ya. Iya tok ae. Seneng aku ya. Ora apa-apa kali aku dibali. Aja dulangi maneh ya perbuatan royal ya. Ya. Iku ya apa, Bi? Ya wis le, ya wis aku wong aku jek abot karo pamanmu ya gelem ae. Saku intal aku. Cik cinta. Jek timane nganggur le. Wis bojo kok jangan nganggur. Kono iku iso ngomong ya apa ya kono macem-macem lho sawo kok nganggur. Ngene lho Pak, piye? Timbangane nganggur Pak, dodono bolo-bolo apa Iya, nek Bapak ya. Kabupaten Obor. Duit dah. Wis ayo. Kon sing duwe.
Wis gampang Mas Iya, gandeng iya. kendaraan ayo gendongan ayo. Numpak apa? Oh ya ya ya. Ya. Wes sakmono sik Lur, critane Santalawa wurung pegatan sampai ketemu maneh ambek Kartolo CS nang crita liyane.